sepak terjang sepak sepak terjangan sepak kedua terjangan Mudo Taruno Mudo Taruno saiki para putri akan ikan agung Mudo Taruno saiki namung halayon spek Mudo Taruno
Jangan kowe kocok, lek kowe kocok. Kancane mesti kaya metok, lha kok disindir balku. Ya, oh bocah binatan ya. Bocah. Bocah lagi bocah ngidam katangen ya ngene iki lho. Lah kok iso iki hawane udan. udan. Sing kok iki
pemanasan dhisik benangan. Benangan. Lah kok iku munyer-munyer kaya ngene sikile dhuwur malah berkukune kok cetok. Ngawur. Sing digone manuk ora kamar kuwi. Kuwi ora kok digone manuk kuwi ada sikile iki. Barat kok sikile munyer-munyer ki mesti sikile ning dhuwur. Lah kok tak bundel ketemu. Lah yo kowe masamu lato-lato mbledot. Kowe ganong tenanan. Ganong tenanan juga tenanan apa tawone artis kuwi. Iya, luar biasa ya ya. Ya apa guys? Sore ini luar biasa. Luar biasa pol guys. Katawan udane ora terang-terang. Ora. Hujan itu termasuk barokah guys. Barokah. Ini berkah masyarakat Tambang itu berarti disyukuri diamini karo sing kuwasa. Amin. Bar gendurian udane teko maksudnya bar gendurian kuwi sedekah. Sedekah iki udane teko ben anyep warga masyarakat Tambang. Iki mangkan acarane kayos Bersih dusun, bersih dusun. Tambang. Tambang. Sawah. Ini Yos. Nyapa? Iki mang mergane udan kowe roh ora. Mergane nyapa? Mergane iki mang resiki dalan-dalan sing reget. Oh iya berarti reget-reget yang bisa diresiki. Diresiki. Malih udan. Male udan. Lah ning nggonku beda. Ya kok iso? Nggonku omahku tak resiki kabeh tak doli malih utangku akeh. Lah kowe adol Prabowo. Sing penting awake dhewe iki nyenengne warga masyarakat Tambang betul. Masih ya udan tetep berlanjut. Danongane los. Aku bengi dadake los dadakan nyetel YouTube. Iya. Iki disapa masyarakat Tambang Gus. Luar biasa. Luar biasa ya. Selain ini awake dhewe yo nekane warga masyarakate Singo SDS. Singo Sigowo ya nek Singo Taruna Muda. Ya enek komplit. Lah iki penontonnya sampe niki sementing guyub rukun Gus. Mayoritas penontonnya wedok-wedok. Ning Tambang Kuwi apa to kapiye tae? kuwi bagono kok leket Oh, kepingin. Bagono ya, Pak. Bagono tak Selain masyarakat Tambang menekakkan bintang tamu, bintang tamu. Mas Yusika, Mas Agus dan iki Anu bocah dan percil iki juga menekakkan bintang tamu dari Hollywood, Sopo kuwi? India. Gila. Baik. Sabar. Lah iya. Sabar. Mere-mere jahe. Mere-mere jahe lho. Mere-mere jahe. Iki ora kok mere-mere jahe. Lha opo? Akan jaya relaf. Ya, ora apa-apa. Jenenge sapa? Aku wis ngomong aku gak ada dhisik golek duit kok kowe yo nungsul. Takon nggo omah iki atik. Lah iki gak bae mbok tasi murung. Lah untuk mbok tasi yo udan. Lah iki masamu senior awake dhewe kok iki. Hari ini senior awake dhewe iki. Ibarat awake dhewe kok salto ping 15, dhek ping 50 depan ambulan. Kowe semaput. Oh iya. Jangan pulang dulu Bapak-bapak. Tunggu pertunjukan ini kedatang ya. Oke. Lanjut. Dilanjut. Oke, ayo Mas.